Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Yang pertama, monggo sesarengan ngucapaken puji kelawan syukur inggih menika dalu puniki kula sedaya sesarengan ucapakan syukur atas walimatul urus yaitu Ananda Nanak dan Adinda Wulan dan Bapak Joko sekeluarga. Mugi-mugi ingkang dinikahaken dados keluarga kan sakinah mawaddah warahmah lan dalu puniki uga diridhoi sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala, dirahmati uga lan diberkahi. Amin. Ingkang pingkali ucapaken selawat lan salam kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula sedaya angsal saapatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dari pagi sampai malam hari ini semuanya dilancarkan oleh Allah. Jadi Krida Winangun ini paket lengkap, bisa organan, bisa topengan, dan bisa wayang syiar. Wayang syiar ini baru pertama kali di Cirebon. Jadi mudah-mudahan malam ini bisa menghibur bapak-bapak semuanya. Amin. Kemudian juga mengucapkan banyak terima kasih kepada Pak Joko keluarga yang mempercayakan kepada kami untuk menghibur dan melestarikan seni budaya khas Cirebon peninggalan para sesepuh. Baik, untuk malam ini kita akan membawakan sebuah cerita yang menarik, yaitu cerita tentang perjalanan Syekh Abdurrahman yang dikenal nanti tak kalah sampai di Cirebon dengan julukan Pangeran Panjunan. Baik, mari kita bersama-sama menikmati dan menyimak isi kandungan dari cerita ini. Selamat menyaksikan.
kintil di kintil. Wajib wong akil balik ingsun urip niat ikram ing dalam sumure. Sepisan kaya ujare anawi tua turi kalimata ini syadatan paling ke umure marotan wahidatan mangka tegese niat ingsun ucapaken asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lelampahan dalu puniki diawali saking kraton Baghdad ingkang dipimpin kelawan Raja Sulaiman lan kang inggil kang dodok niku ikang dinamui putrane Abdurrahman benjang tekaning Cirebon angsal gelar Syekh Abdurrahman utawi Pangeran Panjunan lan kaning gurie niku rama gurune ikang dipunami yaniku Syekh Junaidi Al-Baghdadi pangandikane Raja Sulaiman. Opo mas bagias tekane rama guru ngicung ger kula tampi mugi-mugi dados bekah lan rahmate Rama putra ningsun Abdurrahman bagya setekani cung ngir Rama kula tampi mugi-mugi dados berkah ridon kula Rama. Sengaja tak kumpulaken anak isun kelawan ramaku ngeminiko akhir-akhir iki anak kabar kang ora enak nanging sederengipun kula bare tanglet ning ramaku pripun kabare pesantren ramaku. Aduh alhamdulillah ger pesantrene muride tambah ake sing luar daerah lan pada maju guru-guru sejahtera muride pada pinter-pinter mudah-mudahan bisa dadi dakwah mengkok luis lamun pada metu. Alhamdulillah nanging sederengipun ger wonten pun apa niki kula kelawan anak angger niki dikumpulaken teng kraton meketen Rama ingkang setunggil yen anak isun Abdurrahman akhir-akhir kienki tak deleng ajarane wis benten. Ayo benten pripun? Oke, langsung bae tak takonane anak isun. Cung, kenang apa sira akhir-akhir kien sering ninggalaken sembayang kang limang waktu. Kang ping loro sesenengane siraku ngejeng genjring gede ditabu sambil jikir muter-muter. Nah niku kaya apa tak delengku kaya wong beli waras cuk ramake isin dadi nalendra
ning Baghdad niki, Cuk. Sok mangga dijawab, Cuk. Rama, seleresipun kula mboten kengin nerangaken kang kaya meketen. Iki urusane kula kelawan Gusti Kang Maha Suci. Nangin wonten hadis ridallahi fi ridol walidaini wa syuktullah fi syuktil walidaini. Yen ridoe Gusti Allah iku letake anane ing ridoe wong tua. Yen murkai Gusti Allah anane ing murkai wong tua. Ya wis cung sok diterangaken awite apa sirap disembayang limang waktu. Rama, ana wong salate ketinggal nangin mboten ningal. Namun wonten kang salate mboten ketinggal nangin ningal. Waduh, arane diwolak-walik sirapku. Rama ki dipaham diwolak-walik kaya mukononku. Sok diterangaken. Keten Rama. Ana ake wong sembayang katon nangin prilakue masih sering syirik, sering dengki lan bahil, masih sering ujub ria karo ibadai diakur karo tangga batur Rama. Maka wong kien ki solate ningal katon nangin boten ketinggal atie. Ari kangping loro si Pripen boten ketinggal nangin ningal. Rama, kata tiang kang boten ketinggal sholat nangin atie ningal kelawan Gusti Pangeran. Duwene sifat Rahman Rahim, akur karo setunggu karo sedulur, akur karo batur lan mboten kengin nyakiti tiang kang sejen. Sering bantu wong kang lagi kesusahan. Dan iku wong kang mboten ketinggal sholate nangin ningal ning atie. Lan wong mau iku nglampahaken sholat daim. Waduh, ana maning iki. Apa kang dimaksud sholat daim? Sholat daim iku Rama, sholat kang masjid iku wonten ning ati. Imame ketundukan lan kepatuhan kula kelawan Gusti Allah. Lan kiblate Gusti Allah langsung. Jadi madhep pendebae yang Gusti Allah ana ning ndi ora. Makmume jasad kelawan ruh. Nah niku wong kang sholat terus selawas-lawase mboten ketinggal sholate. Jadi wong sholat kuli kudu ana kang katon di masjid. Nangin wonten wong kang mboten ketinggal sholate nangin ningal ning ati. Waduh, arane kaya wali mahdud. Wali mahdud. Wis sakien si tak serah nang mawon ningkang dadi guru pripun Syekh Junaidi Al-Baghdadi priyanggane anak isun kaya mekenen ki alirane sesat to mboten. Yen lamonan terus-terusan kaya mekenen mungkin bakal ake wong kang ngaku sembahyang nangin mboten sembahyang. Mungkin ake kang pada melu ligelem sembahyang secara syariat. Aduh, ger hari makenen siki bocah ki makome wis rada dalem gejer. Kita ku inget waktu bengen sowan lan lawas ning pesantrene Angger yaiku kang dipunami Syekh Nurjati. Syekh Nurjati pengen ngajar ning kene lawas ning tanah Baghdad. Maka ari jare kita mah ki bocah kudu dikirim bae ning tanah Jawa. Nggih, kula nembe imut Rama.
pengen duwe batur kang arane Syekh Nurjati, insyaallah ilmuwe mumpuni kanggo bocah. Lamonan bocah yen masih ning kene iki bahaya. Monggo nular ning kang sejene. Dadi sakyen cung. Gelem li gelem sira kudu teka ning tanah Jawa. Yaitu tanah kang diberkahi ning Gusti Allah. Tanah tempate para wali, tanah kang adoh karo bala bencana. Los dikulati ana ning kana ana rencange Rama. Ya wis are mekoten Rama. Kula nurut ning jenengan Rama. Yen kula niki dianggepe anak kang sesat ajarane. Ya wis. Mangga mangkat ning tanah Jawa. Agama Islam, agama mulia, agama Islam, agama mulia.
Pantesan dina kingki panas pisan. Pantesan anak manusia. Manusia. Anak apa sira anggur-anggur mancing ning panggonane kula. Arepan bon. Panggonane ning awak praja. Yen sira mlaku mene berarti anak keperluan. Penjondol. Rada mirip karo penjondol nyong mak. Cangkepe ya pada ngatuh biang mangane ping pirang-pirang penjondol. Sapa sirai manusia lan ana perlu apa marani mene? Nah, iki jenengan iki sinten? Anggur-anggur ngadang perjalanan iku lah. Loh. Ardale Pasiraya. Dorong jawab wis jakon maning. Segai durung entok wis jaluk mangan maning penjontol. Aduh pian. Kita kang diarani jin ropatama penguasa jagat pinggir laut iki. Lan sira iku sapa jenenge lan anak apa? Perlu apa lewat meniku? Gelem tak pangan ta sirae. Ingsun lagi lur guru. Lagi diutus ning ramai kula arep nyebrang lautan, arep belajar ilmu ketauhidan. Arep belajar ilmu ketarekatan. Dadi sira aja ngalang-alangi dalan isu. Minggir gitar lewat. Atuh piang, atuh piang. Orando bahaya, bahaya. Atuh piang. Walu. Kang di takut nang kang di wedeni ning kita wis nyata wong iki. Kita kualit tugas mengko besok ana manusia kang besok dadi wong penting dadi wali. Oh. Jadi aja sampai ucul sing tanah Baghdad iki. Oh, rupane kien wong iki. Iya, iya. Wis. Mekenen bae ya. Kita madame alus bae daripada kulet-kuletan. Sira lamun seneng karo kita, melu karo kita. Arep nyaluk apa bae arep tak turuti. Nyaluk kudus kendit, nyaluk pengegong, nyaluk sinden, tak turuti beli warung. Nyaluk rumah gedong, wis kang penting melu kita. Ora usah angel-angel, ora sungulat ilmu tauhid, ora penting. Sing penting ulip ning dunyaku seneng, bahagia, istrie gelang iker mencong, lan duwe umah gedong, mobil ngarat-ngarat, ora perlu gulat ilmu tauhid pegel. Wis melu karo kita bae beli kudu angel. Ora usah belajar-belajar agama ora penting. Ya, sok akeh wong belajar agama ujung-ujunge duit. Ya, pinter agama wis ngerti ning agama tukaran. Lho, wis ngerti ning agama diparekki dipae duit kang halal iki hayom. Ngomong harame dah dipelo wis aja ngelangel. Akeh kang mokonon kucung. Angger-angger pokok karo duit ku kalah.
Waduh biang, kita bilarepan mundur maning, kita bilarepan kegoda nih biang anisirah. Sesungguhnya dari firmaning Gusti Allah, sesungguhnya setan itu adalah musuh kang jata. Tadi piangani sun belarpan mundur, piangani sun arpan nyebrang, arpan gulati guru kang bakal ngajari kula. Aduh, udah disiram maksa ta, arum disiram maksa gelem li gelem, arpan tak takluk sedosa tak pangan masa urunga. Ayo ditangkap aja sampai ucul sentana badan, bahaya wong kinki. Thank you.
warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang, seumur beli bakal hilang, seumur beli bakal lali. Sing hormati Bapak Joko dewek, Bapak Joko sing hormati. Sareng mas pengantene keding, sareng mbak pengantene keding. Sarung ilang Sulasi Suliancana, lamon asi dolana mana. Merelola udah lari dapati burung, nasib orang siapa yang tahu. Bapak Joko, Bapak Joko sing hormati. Dalan-dalan-dalan dipani dalan Bapak Joko. Bapak Joko sing hormati. Sareng ibu e keding, sareng mas penganten, sareng mbak penganten e keding. Sing nyodere Mama Hasan, Mama Hasan sing nyoderi. Bapak Joko yen sayang katon sayang, yen melas katon melase, yen sayang katon sayang. Bapak Joko minangka Bapak hajat dewe, udah lari dapat diburu, nasib orang siapa yang tahu. Mangan lepet mangan sempora, mangan koci katut kulit. Demen luket beli kira-kira, jadi si Jamil Arif. Bapak Joko sing hormati, Bapak Joko sing nyaksene. Sarang ibu e keding, putih-putih bunga kecubo. Masih putih bunga melati, masih putih bunga melati. Putus tali dapat disambung, putus cinta dibawa mati, putus cinta dibawa mati. Parna, parna. Sing hormati bos lumba-lumba, bos lumba-lumba sing hormati. Yen sayang katon sayangnya bos lumba-lumba, yen eman katon eman. Bapak Joko sing hormati, udah lari dapat diburu Bapak Joko, nasib orang siapa yang tahu. Ole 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 ole, alon-alon asal kelakon, diwasa lon durung kelakon, tiwas kelakalon durung kelakon. Bos lumba-lumba, bos lumba-lumba sing hormati. Sareng Mama Hasan ikuti, Mama Hasan sing nyayangi. Apa kawat apa wesi, lamun kawat kanggo sampiran. Apa niat apa beli Bapak Joko, ya niat aja kapiran. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke kali. Maju.
gunung-gunung digawe sawah. Tobat, tobat. Angel temen banyonane, angel temen ma banyonane. Durung-durung digawe salah, angel temen lakonane. Kuda belang di atas bukit Bapak Joko, bakar tulang baunya sangi. Dilihat gampang dipegang sulit, dilihat gampang dipegang sulit. Melihat bintang di atas langit, aja ngantuk. Melihat bintang aja di ngantuk. Atas langit, aja ngantuk. Aja ngantuk. Aja ngantuk. Eman-eman godong delima, sing dia eman sok salah terima, sing dia eman sok salah sangka. Bos lumba-lumba, bos lumba-lumba sing hormat. Sarang Bapak Joko e gedhi, Bapak Joko sing duwe hajat dewe. Sareng mas pengantene gedhi, sareng mbak pengantene gedhi. Alon-alon asal telakon, tiwas alon durung telakon, tiwas alon durung telakon. Alon hidup mega putih ning awang-awang, Trenggiling kandel sisike. Tega nundung ora tega nyawang, katon bae ning becike. Alon-alon asal kelakon. Tugas seng penggusten jan yaiku ngadakaken sedekah bumi. Wis digawa kabeh durung kulam si jan, alat-alate barang-barange ada sampai anak kang kelewatan jan lam si jan. Aja hari bocokku kadang-kadang kulengotan kayak pengendang. Yang dinakin ke anak jadwal mune kayak beli sidang. Wah, ya kayak lam sijan sengilengotan. Inyong si pokok dikongkon ning pamajikan masalah lengota inyong. Inyong si wis tak catet, bahkan beli bisa maca tak catet. Ay beli bisa maca dicatet si priben. Ya dicatet, catet baik. Hitung kape ana beli kang dadi persyaratan nganggo sedekah bumi. Bakal kakayam ana pamajikan. Mau isuk isipangan di pengekong. Gedang ana pamajikan. Oke, oh. Entok ana.
gesek tancan anak, sambal goreng anak, ke gesek petek anak, lengkap. Kang dikongkoning panggusten wis tak siap nangkabe. Iya bener, arane kiraku pinter. Ya wis ke nunggu panggusten ya. Nah, ke inyong sambil nunggu panggusten ke inyong gue pengen solawatan. Oli beli solawatan nunggu panggusten. Ya kan bisa dong aku panggusten. Ah gitu kan bisa dong acan. Ya sirasi dong ayo kurang mustajab. Ya, kira bisa solawatan dajan. Ya inyong sih bisa titik-titikan solawatan makan musola musola kerunguka. Ya wis rok selawatan, Jan. Allahumma sholli wa sallim sangka-sangka. Ayo belajar, ingat belajar nih walebe. Apa selawatan tes maghrib. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada dama Tani Dewa Limul Hilang.
Mari siraku gawe syairku anak arti belejan. Sok diterangaken ke bokatan kita bisa dadi nasihatin kita ya wong nasihat tu duduk karo wong kang ning dhuwur bae karo pawongan bokat ana ilmu ya kudu digali. Sok diterangaken jan anak sarung warnai ireng-ireng ya ing warung sana ireng-ireng iku yen urip ya aja murung ana sarung warnai ireng-ireng ya uripku aja murung kabeh wongku bakal oli nikmat lan oli musibah seleresiku loro-loroan iku ujian jadi ojo murung kadang-kadang menusoku kang diarani nikmatku kang enak-enak ya oli umah bagus pekerjaan bagus bagus diarani nikmat kadang-kadang wong mekenenku wis dipain nikmatku inyong-inyong tak delengku inyongku tambah aduh karo Gusti Allah we. Kadang-kadang Gusti Allah teli delengaken bae sore temen makin aduh makin aduh lan ana maning wong kang bloli kenikmatan disangkai mah duduk kenikmat padahal nikmat oleh sakit oleh musibah biasanya wong kang mekenen luwih gampang ingetin Gusti Allah alhamdulillah aja dina kingkin nembe sendale ilang no pakai nyeker kan masih alhamdulillah masih inget Gusti Allah biasa nikmat kang melenakku kadang-kadang manusia gampang inget dekar Gusti Allah jadi kang arane nikmat tuh bagaimana menyikapinya lor-lorwane pada bahasa Gusti Allah ya anak awan anak bengi nyikapane baik kang pripen lah pokok ana musibah napa ku aja dewekan baik bareng-bareng ngeru tengah batur watawa sopil hak watawa sopisok ake ke wong kang kenang musibah kenang ujian beli kuat, gantung diri, tabrak sepur, mabok, ngilangaken musibah salah. Tanglet kalau Pak Ustadz, tanglet karo batu kan dianggap mumpuni. Ngilangaken beban setitik. Lan ake wong kang pinter ngaji nangin akhlake mboten luhur, Kang. Ayo wong ngaji akhlake boten luhur sih pripen wis pun ngaji. Lah to. Pada pinter hadis, pinter anu tapi tukaran. Ya, akeh Kak. Yo, Kang Dien ngangguwe kunut, kien bleng kunut. Pada tukaran. Padahal perbedaanku kaya dene wong kang lukis ning kampas Kak. Ana warna ijo, warna ireng, warna coklat. Warna satu warna karena warna kang lainku saling membantu saling support tidak melebihi batas-batas warna kang sejet mungko dadi lukisane indah loh misalnya NU warnai ijo Muhammadiyah warnai biru Salafi warnai putih tapi lamunan saling menghargai ku kaya wong ngecet kan wong lukis aja gunung dipaksa nangis warna abang kape ya arane lukisan apa ya misalnya abang ya warna matahari ya rada abang gunung ya ijo langit biru saling menghargai maka akan tercipta sebuah lukisan yang indah ku aja saling onjo boko wong syariatku jarenis ya wong reyang kumpu iku kaya wong nonton wayang wayang kulit kah ning balik layar ana gambar semar ih wah semar ku warna ireng ceng jare kang siji dudu putih dudu semar ku ireng putih tukaran kah asale jelenge ning balik layar masih kulit nangin lamun wis tajali dibuka layar lah pada isine ya bener ana warna irenge ya bener ana warna putih loro-lorane bener kabeh makanya wong kang wis dibuka utawi tajali jarang gulete
ayo mau kono ta Jan ir pinter mungkin Jan Jan aja ning kono kok Jan kayae sing pinggir laut ana tekae ning uang minggir minggir Jan minggirang ayo tangane nyangkol ya jan arep minggir nyangkol tangane njaluk sawer ayo lagu kebias lah apa sih kepo ayo kebias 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 jangan tuh main baik kok pengendok Joko disambat. Absen, absen.
Pak Joko, majikan Mama Ilang Hasan. Bapak Joko, Bapak Joko disambar. Mama Ilang Hasan, Mama Ilang Hasan, Mama Ilang Hasan. Kangge Pak Joko. Majikan diwek, majikan diwek. Pai dalan, pai dalan. Di pandi dalan, Bapak Joko di pandi dalan. Pak Joko, dalan. Mama Ilang Hasan diwek. Kangge Mas Nana, oh. Minangka pengantin diwek. Sing paling sayang dewe Mama Ilang Hasan kangge Pak Joko eke kangge Mas Nana pengantin dewe Mas Nana Bapak Joko Mama Ilang Hasan Mama Sultan. Mama Sultan Abdul Ghani dewek Mama Sultan. Wilujeng tepang wilujeng mirengaken. Kangge Mama Ilang Abdul Ghani. Saking kasultanan kacirebonan dewek. Wilujeng Mama Ilang Mama Sultan Abdul Ghani. Di absen siji-siji ah. Mama Ilang Hasan. Mama Ilang Hasan kepegelen nah, sing esuk. Sing paling sayang dewe. Wilujeng tepang kangge Mama Sultan. Mama Sultan Abdul Ghani dewe. Minangka majikan dewe Bos lumba-lumba Bos lumba-lumba Bos lumba-lumba Ayo tanggung jawab lah Sayang dewe Bos Indramayu Orang ketinggalan kayaknya Bos Indramayu Bos Indramayu dewe Ora ketinggalan masih ditunggu kanggo Bos Indramayu Bos Indramayu masih ditunggu So
moga-moga dalan-dalan Pak Guru Yanto mater sembah nuwun sanget. Kangge bos batu alame kedik dalan-dalan kangge mamoy lan Hasan. Bos lumba-lumba, bos ndok asin dewe, abah gemulung,
apa gemulu yen sawer aja suwe-suwe kangge memasutan Bos Husen ningkan lora melen Bos Husen Bos Husen seminggu cuma jalan sini Bos Husen ditunggu Bos Husen keliwat waktu ni Bos Husen nanging pri Batu Alam Minangka sing duwe lagu Tangisan Rindu Pamo lebe Monggo kali gantian Dalange ngomong terus semau Ya wayang siar ya ke ngomongnya Wonten uga saking Mama Sultan Kacirebonan Pangeran Raja Abdul Goni Nata Dinar Nyuwun lagune lir-ilir Bos Batu Alam Dalan-dalan-dalan Bos Batu Alam Spesial kangge Bos Batu Alam Dalan-dalan-dalan sumonggo Diwayah bengi sun dodok dheweke Mikir melayang kelingan bos batu mana Nangisan rindu ora kenyataan Sebab dia wis tinggal kenangan Bos Batu Alam Dalan-dalan-dalan sumonggo Kage Bos Batu Alam sayang Barat kembang Cukul lening waktu Ditambah mekar memoilah Mau elang Hasan anani ngendi Mau elang Hasan Sebab kia Wis hampir frustasi Mau elang Hasan Kangge Bos Batu Alam Mau elang Hasan Pak Joko dalan-dalan majikan Pak Joko Mamoy Langhasan Mamoy Langhasan
bos batu alam. Beli tambah mekar malah akhirnya layu. Arep mulati kan ada nyendi sebabnya ini bos batu alam. Bos batu alam dalam dalam pengantin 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 Wong Indramayu Pak Guroyanto spesial buat yang punya Kang Andri yang punya Diandra Group pengantin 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 pengantin. Oh angin tolong todok kena wari rayu tua thank you.
sampun gada lagu saking Kang Andri Priyatna minangka sing duwe di Andra Group. Lagune Lanange Jagat. Sareng kangge Mama Sultan Kanjeng Sultan Kacirebonan Pangeran Raja Abdul Ghani Nata di Ningrat. Nyuwun lagune ilir-ilir boleh ya. Tenang, selawat bisa, ilir-ilir bisa, kena KB. Iya, iya, kayak anu palas ya. Iya. Pelajaran dapat, hiburan dapat. Spesial lagune kangge Mama Sultan. Lir-ilir sambone. Waduh, anak tamu kayae duduk wong sengkene, kayae tamu wong seng seberang. Di sana anak perlu apa tekaning tanah Cirebon? Anak perlu apa lan sinten pianggan sira? Kula saking Baghdad, kula Abdurrahman putranipun Raja Sulaiman. Dugi teng riki badhe ngilari Rama Guru ikang dipunami Syekh Nurjati. Kula dikengken kenang Rama Kulukura Syekh Junedi Al-Baghdadi. Kengken ginau kokon belajar ilmu ketauhidan. Konon ana ning tanah kang diberkahi, tanah para wali, tanah kang ado karo guru hara. Ya kaya-kaya kini-kini. Nangin kula kaget. Tau-tau ana tumpeng. Ana bekakak ayam. Ana pisang, ana sambel, ana endok, petek. Yang gesek tanjan, ini apa maksudnya? Iku komplit temennya pak. Komplit. Hai, ya dina kingki, dina sedekah bumi. Jadi dikengken kenang pangkusten kula nyiapaken kang mekenen. Ning tanah Baghdad langka, ning hukum Islam langka. Kingki narane bid'ah keluar dari ajaran agama Islam. Teka meniki tanah kangkin duduk tapi teka meni anak kaya mekeniki apa maksudnya? Akhirnya kula dikengkeni pamajikan pengusten kula kui mesti ana maknan, mesti ana palsapai. Nah iki tumpengnya apa artinya? Tumpeng kutu maah maga agung nyaluk nih pangeran makai kerucut muncul. Nah iku bekakak ayam ku apa? Petek, tanjan, sambel, udok. Ini apa ini maksudnya? Ini keten. Hari kulaki diulang ya. Yen arane tanjan iku artinya sukses. Bahasa Arab tanjan. Petek iku pataka. Pataka meninggalkan kamu, bahasa Arab patek petek ku patak, pataka tinggalkan meninggalkan kamu kemaksiatan, tanjan sukses. Bekakal ayam itu dari bahasa Arab bakaka menangisimu al ayam berhari-hari. Yen wong kang becik, wong kang ninggalaken keburukan bakal sukses dunia akhirat, bakal ditangisi ni manusia berhari-hari. Bakakal ayam menangisimu berhari-hari. Karindok bulat dari titik ke titik. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tekaining Gusti Allah bakal wangsul ning Gusti Allah. Oh ya wis kundhe mirip ya. Hari kungku kang arane iya tadi bahasa pisang
pisang iku simbol yen ibadahku aja kulite baik karo isie lahir batin. Jaman kian wong ibadahku kulite baik jengkelat jengkelit sembayang hati yang ngalor ngidul metu seng sembayang pelite ora rupa bakile ora rupa sirik dengki ora rupa bulat karo tangga batur sering padahal wong sembayang arane ibadah-ibadah kulit padahal kulit bakal jadi bangkai jadi kudu karo isi ya karo hati maka simbole pisang anak kulit anak isi besok pisang madi kulitnya dibuang isi ya mah dipangan kembali karo Gusti Pangeran. Oh palsapah pisang jadi wong urip aja ngadiraken aja muliakaken badane baik badane pengene turu karo AC mobil mangan sing enak bedahal mengko bajasat mah dibuang jadi bangke kang langgeng kuruh lah kudu adil karo ruh makai pisang lahir batin sambel ai sambelku pedes jadi wong becikku kudu sabar ngrokaken karo omongan-omongan kang blena udah di kang arane kabeh sajen kiki ana maknane oh gin tumpeng gin pekakal ayam petek patakas kemudian tanjan ya sukses itu bahasa Arab kabeh ku ai mekoten ya kula si wong Arab ngerti tapi iki langkah ngajaran agama Islam bid'ah enggak bener dibuang kudu lurus kudu lurus karo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad ya kang kabeh kang mau ke anak ayate anak Al-Qur'an ne. Wis minggir aja ning kono kita arep ketemu karo Rama Guru Syekh Nurjati apa bener anak kene kaya beli bakal diterima lamunan sira kaya makenen atos keras dak wanding tanah Jawa iki yo sakien beli gelem balik pokok beli gelem arep tak gebuk masa urunga ya wis ayo sambil diilir-ilir bae wis lah Gangge Mama Sultan ilir-ilir ngormati Gangge Mamo Kanjeng Sultan Kacirebonan Pangeran Raja Abdul Ghani Nata Diningrat.
Tangkap Abdurrahman kongkon balik manin Baghdad. Abdurrahman mis ngurak-ngurak adat kang anak. Abdurrahman ditangkap. Thank you.
walam sejan keburu-buru melayu sampai tiba tangi. Aduh nyong ketekan wong seng jaba ngerusak sajen kang arep dadi sedekah bumi pengusten. Inilah iku wong ngedak mene ajen ngono lam sijan. Wonge lagi mene lam sijan. Thank you.
Saya setan Bapak Kanjeng Munar. Alhamdulillah bisa menghadiri acara pernikahan daripada Nana dan Wulan ya. Pastinya saya sangat berbahagia dan mengucapkan selamat ya kepada kedua mempelai ya. Mudah-mudahan Allah memberikan ridho dalam perjalanan kehidupannya, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diseling-dingin ana penyuwun lagu. Nyuwun lagu saking Kang Andri Priyatna Minangka sing duwe di Anda Group. Lagune Lanange Jagat. Sareng disusul kangge sing duwe grup Parkir Penanggung Jawabe Bapak Joko. Lagune Kisah Kenangan. Monggo Kang Andri sareng grup Parkir. Semonggo bade kaul semoga. Menghormati tuan rumah. Iya. Minangka sing duwe Diandra Group kangge Kang Andri Priyatna sumangga Kang Andri. Maksi wonten Kang Andri? Masih ana. Iya. Ya, diseling kangge Kang Andri, semoga sing duwe di Andra Group lanange jaga. Kang Andri, dalan. Mangga. Sing duwe di Andra Group. Kangge pengantin Bosin Ramayu. Gaya ne langka anak bae langka wong sejagat kuwana iku jare sing mabok cinta bagus rupa alim kaya Satria Arjuna. Majikan, oh, bos Joko.
laka-laka sing dadi idaman lako-lako bos batu alam. Bos batu alam paling sayang si juta hasrat. Bos batu alam paling sayang bos batu alam ucap. Bos batu alam Jimaning Jepa, Pak Guru Yanto yang si Jimaning. Ya, monggo. Kisah kenangan, boleh. Sampai isuk kabel apa wis? Lagu. Ayo. Yo nanggung. Pak Guru Yanto yang punya kisah kenangan satunggal mali JA. Ayo, boleh. Pak Joko mau ilang Hasan. masih rame ya. Iya, boleh. Spesial kangge pemuda-pemuda parkir ya, yang punya penanggung jawab parkir kangge keluarga besar Pak Joko. Kisah kenangan.
kagem sangat kangge Bos Joko, Bos Batu Alam, Bos Krengki, makasih banyak. Pak Joko terima kasih banyak. Ayo. Satria saking pundi lan wonten kaproyekinipun apa sampai dugi teng tanah Cirebon. Kula kang dipunami Abdurrahman putra saking Baghdad, putra Raja Sulaiman. Oh, kien kang arane Abdurrahman. Kula diperintahaken kongkon nyambut putra Sultan Sulaiman. Rupane kien wong. Dan iku sinten namine? Sampai dikengken nyambut kulaku. Kula kang dipun nami Pangeran Walang Sungsang, putra Raja Pajajaran, putra Prabu Siliwangi. Waduh, inyong ge berkah nemen. Berkah ketemu karo anak raja, karo anak raja. Pantesan Cirebonku genai putra-putra raja. Alhamdulillah. Sakin wis aja suwe-suwe ayo ngadep ning Rama Guru Syekh Nurjati. Sampean sampun dikentosi kelawan Rama Guru. Ya wis, kita kan wis pengen ketemu, pengen belajar lan pengen apa kang dadi keyakinan kita ku salah ta bener. Ya wis mangga, ayo sesarengan dugi teng Gunung Jati kepanggih kelawan Rama Guru Syekh Nurjati. Ayo mangga bareng-bareng mangkat ning Gunung Jati. Penutup ta? Akhir apa Cang? Muntah. Ayo mangga mangkat marani ketemu kelawan Syekh Nurjati. Sing para wali, warisan sing nenek moyang. Seumur bi bakal lali, seumur bi bakal ilang. Bapak Joko sing hormati, Bapak Joko sing alon-alon asal kelakon tiwas alon durung kelakon. Udah lari dapat diburu nasib orang siapa yang tahu. Bapak Joko sing hormati, Bapak Joko sing duwe hajat, yen eman katon eman,
yen sayang katon sayange Bapak Joko, yen sayang katon sayang. Mangan lepet mangan sepora, mangan koci katut kulit. Demen luket beli kira-kira, dadi siji angel awit. Jalan-jalan kota Semarang, naik kuda-kuda yang belang, naik kuda-kuda yang belang. Bos lumba-lumba, bos lumba-lumba sing hormat. Bapak Joko sing nyakseni, godong gedang diawer-awer Bapak Joko, diundang-undang gage ya sawer. Sarang ibu hajate keding, sarang ibu hajate keding. Lepet mangan sempor, mangan koci katut kulit, mangan koci katut kulit. Demen luket dikira-kira, dadi siji angel awit. Mega putih ning awang-awang, terenggiling kandel sisike, terenggiling kandel sisike. Tega nundung ora tega nyawang Bapak Joko, aton bae ning becike. Lamat-lamat ning awang. Eman-eman godong delima, sing di eman sok salah terima, sing di eman sok salah sangka. Bapak Joko sing duwe haja. Apa kawat apa wesi, lamon kawat kanggo santri. Abdurrahman Pak Ya setekamu cung ngiramak sedaya-daya kula tampi lan mugi datus rahmat berkah lan redoing Gusti Allah kangge kula ramak.
sedurunge sirah wis tekake ramaku wis weru. Yen sirah ki lagi gundah gulana karo kelakiane sirah dewek. Rama wis weru apa kang dadi permasalahane sirah? Sampai sirah dikongkon tekah ning Cirebon, Rama wis weru. Sirah duwe keyakinan yen wong salat ketinggal namin mboten ketinggal lan salate mboten ketinggal nangin ketinggal. Kungku durung sempurna dong. Dados pripun Rama? Memang akeh wong kang salate ketinggal cung. Namin mboten ketinggal. Awas ada babi nangis. Salate ketinggal kaya wong syariat. Katon nganggo serbane, katon nganggo sarunge, katon mangkat ing masjid. Nanging prilakune cung atie durung kaya wong sembayang. Mboten ningal. Atie masih ketutup. Nembe bisa sholat bener nanging durung ngerti sak benere sholat. Dadi kiki wong kang meketen ki wong kang ketinggal sholate nanging mboten ningal. Kang ping loro sholate mboten ketinggal tapi ningal. Ake wong kang beli katon sembayange cung nanging atie ningal kelawan Gusti Pangeran. Tindak tanduke Rahman Rahim welas asih akur karo tangga batur karo sedulur tangane gampang cung tenagae gampangan ora lokan nyakiti tangga batur kiambeke nglakoni kang dipunami salat daim yaitu salat selawase ati. Nangi meketen Rama. Pripen jongso. Yen wong kang pri bisa salat ngadeg iku berarti oli salat dodok Rama. Nggih. Yen wong kang mboten angsal salat dodok berarti bisa salat sambil turu Rama. Nggih. Ora pindo gawe. Lamonan turu e pri bisa berarti nganggo isyarat, ora pindo gawe. Berarti nganggo apa ku Rama? Ya nganggo ati, cung. Nah berarti sholat intiku ati Rama. Badan bisa dirukso Rama. Ya ora pindo gawe cung. Mekonon soten hati-hati. Pokok pengen jadi kemakripatan aja jadi ya maripet. Ayi maripet cupri ben maripet itu maripet. Ya maripet. Gara-gara sholat tipli gelem jadi maripet. Maripet sembayangi. Maripet puasai. Maripet segala-galae kayak penyaron kok maripet kabeh maripet bukan maripat tadi maripet jadi kang bener ku pripun Rama ya kudu loro-loroane salat kang syariat ya kaya salat biasa jasadi tempate ning masjid imame ana makmume ana lan metu sing masjid tetep ngelakoni sholat yaitu kan dinami sholat daim kaya mau kok sholat ati yaiku masjide ati imame ketundukan dan kepatuhan kula kelawan Gusti Allah lan kiblate Gusti Allah anani ngendi bae inget karo Gusti Allah lan makmume badan ira lan ruh ira. Oh, jadi loro-loroane jung ora oli siji. Atau kang keloro kudu digabung. Takonana jung gedek palebe. Oh, mekoten Rama. Wis. Sakyen saliramu tak tugasaken buka pesantren kang ana ning sikile Gunung Jati yaitu ning daerah Plangon. Lan sirah kiambeke Pangeran Walang Susang totor alas gawe negara Cirebon. Ya. Mengkoni Syekh Abdurrahman diberi gelar panjunan. Lan kiambeke nebus kesalane
senenge gawe masjid. Kata masjid kang dibangun kenang Syekh Abdurrahman. Lan pengaran Walang Sungsang buka wit tanah utawi buka kerajaan. Semonten mawon lampai dalu puniki. Mugi-mugi kang nanggap angsal berkah. Amin. Angsal ridho. Amin. Angsal rahmating Gusti Allah. Angsal berkah Gusti Allah. Amin. Lan kang dadi pengantene. Amin. Diberkahi. Amin. Dadi pengantene mawaddah warahmah. Amin. Lan sakinah. Mugi-mugi diparingi turunan kang soleh lan soleh. Amin. Lan kang ditanggap dalange, nayagae, tukang sone, tukang mobile, sekabene, tukang syutinge, dalu punike angsal ridho ing Gusti Allah, angsal rahmat ing Gusti Allah, angsal berkah ing Gusti Allah, waras-waras selamat-selamat kabeh. Amin. Lampane iki ditutup kelawan selawat.
wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.